Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Suka berpanggilan, sino basojawo. Monggo sami mersani lan mitangatakan babagan novel. Novel menika saking basa Italia yaiku novel kang tegese sawijining crita utawa pawarta. Novel iku karya sastra prosa utawa crita kang sifat naratif. Novel uga kalebu kasusastran Jawa kang nritakake uripe paraku lan wong-wong kang ana ing sakiwa temene paraku. Wong kang nulis novel diarani novelis. Titikane novel yaiku setunggal tuwenis kaban desewu tembu utawa luwih kali critane tawa lan cangkep. Tiko alure kanap utawa prastabane runtut. Skaban batak lan parokone titritakake kan ti kamblam. Kansel paroko luwih saka siji. Unsur novelnya iku setunggal unsur ekstrinsik kali unsur intrinsik. Unsur ekstrinsik yaiku unsur kang ana ing sanjepane karya sastra. Kang mahari pawani utawa mempengaruhi tikabane karya sastra kasebut. Naling unsur ekstrinsik iki tutu kalebu bagian fiksi. Unsur intrinsik yaiku unsur kang ana ing sanjerone karya sastra kasebut. Unsur intrinsik kapiran teti pitu yaiku setunggal undraning rebuf utawa tema kali paroko lan watan tiko alur utawa plot sekawan punjering cerita utawa sudut pandang utawa point of view kansel latar 6 kaya bahasa pitu amanat. Setunggal undraning rebuf utawa tema yaiku ite poko kang ono ing satruning cerita. Kali paroko yaiku lakon kang ono ing satruning cerita. Wataf yaiku sifat saking paroko. Paroko lan wataf kaperang titiko yaiku setunggal protagonis. Yaiku paroko kang teti tokoh utama lan tuweni sifat pecik. Kali antagonis yaiku paroko kang teti lawan tokoh utama lan tuweni sifat Allah. Tiko protagonis yaiku paroko kang nengah-nengahi protagonis lan antagonis. Tiko alur yaiku rangkaian krastowo utawa kejadian ing satruning novel. Alur kaperang titiko yaiku setunggal alur maju utawa progresif yaiku alur kang nritakake kejadian kanthi runtun saka wiwitan tekan pungkasan. Kali alur mundur utawa regresif yaiku alur kang nritakake kejadian ing wektu saiki banjur ngandharake kejadian ing wektu kepungkur utawa kang wis dilakoni. Tiko alur campuran yaiku alur kang nritakake kejadian saka wiwitan tekan pungkasan. Ananging ono kalane ditarik mundur. Jalaran ono prakara kang turun rampung. Sekawan punjering cerita sudut pandang point of view yaiku carane pengarang manggon ono ing satruning cerita. Nah, so iki sopo kang bisa nyebutaken saking punjering cerita. Kula Pak Guru. Oh, nggih Mbak Sinta, monggo. Nggih, matur nuwun Pak Guru. Punjering cerita yaiku wonten 3. Setunggal sesulih wong kapisan. Panganggit ngetokake rasa pangrasa dhewe kanthi nggunakake tembung sesulih wong kapisan kayata aku, kula, ingsun, kawula. Kali sesulih wong katelu. Panganggit luwih akeh ngamati saka njabane cerita lan nggunakake tembung sesulih wong katelu kayata kowe, sampean, panjenengan, sira. 3. Sudut pandang impersonal. Panganggit sanyatane dumunung ing sanjabane cerita. Wong sarwa nyawang, ngrungokake lan ngerti. Pangarang bisa nyawang tokoh nganti tekan sajroning pikiran lan atine. Leres, Matur Nuwun Mbak Sinta.
Unsur intrinsik salajengipun inggih menika latar utawa setting. Kang latar setting iku minangka latar belakang kang bantu tertaning laku cerita. Setting iku nomot wektu papan panggonan lan sosial budaya. Nah, kantun ingkang kaping 67 menika napa mesmel. Wangsulanipun serat wonten kolom komentar nggih. Dipun serat nomo lan plus uki. Matur Nuwun ingkang sampun masuli wonten kolom komentar. Mangke pikantu pambiji suka bepanggihan malih wonten pasinaonan salajengipun.